ajib dan bagi semua, taat pada guru, pada orang tua, itulah kewajibanku. Rajin berdoa. Salam Patunggilan. Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, kita patut bersyukur bahwasanya saat ini kita bersama-sama mempersiapkan diri untuk memasuki ibadah ragawi yang sudah sangat kita rindukan. Karena sudah sekian lama kita tidak dapat beribadah bersama-sama di gedung gereja karena COVID-19. Mari momentum ini kita gunakan untuk semakin mempererat persekutuan kita dengan Tuhan dan sesama di era kenormalan baru. Akan ada banyak hal baru yang kita pelajari dan maklumi bersama. Oleh karena itu diperlukan kerendahan hati untuk menerima perubahan-perubahan yang ada, supaya terus memohon berkat hikmat kepada Sang Khalik Semesta. Akhirnya, mari kita sambut ibadah ragawi dengan sukacita dan dengan benar-benar memberlakukan protokol kesehatan sebagaimana yang sudah disiapkan oleh majelis jemaat. Dengan mematuhinya, berarti kita sudah turut ambil bagian dalam pekerjaan Tuhan Allah untuk memelihara kehidupan. Tetap semangat, jaga hati, jaga pikiran, dan jaga kesehatan. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Menghadapi kebijakan new normal, GKJW Jemaat Tanjung Perak ikut bergerak memastikan tetap terselenggaranya protokol kesehatan ketika beraktivitas di lingkungan gereja. Protokol tersebut meliputi wajib memakai masker di lingkungan gereja. Semua warga jemaat yang masuk wajib melakukan cek suhu tubuh dan mengisi data hadir ibadah. Mencuci tangan dengan sabun sebelum masuk ke area gedung gereja. Tetap menjaga jarak saat dalam antrian. Melewati ruang desinfektan. Warga jemaat dapat memberikan salam dengan cara namaste dan mengambil amplop persembahan sebelum memasuki gedung gereja. Tempat duduk jemaat diarahkan oleh petugas dan selama beribadah tetap menerapkan aturan physical distancing. Untuk menghindari kerumunan, persembahan jemaat dilakukan saat ibadah telah selesai dilaksanakan. Selama menuju keluar gedung, jemaat tetap menjaga jarak dan memasukkan amplop persembahan di pintu keluar. Keluar gedung gereja, jemaat tetap diwajibkan mencuci tangan kembali untuk mencegah penyebaran virus COVID-19.
pasamuan kekasihipun Gusti, sugeng enjang, Shalom, Bapak Ibu lan sederek, keparenga kula minangka pradataning pasamuan ngaturaken sugeng manunggil wonten ing pangibadah minggu sakmangke inggih tanggal 13 September 2022. Senaosa pangabekti ing enjang minggu menika kita tindakaken ing griya kita piyambak-piyambak, nanging kita pitados bilih Gusti Allah karsa rawuh berkahi kita wonten ing patunggilan ing asmanipun Gusti. Mugi kesetiaan pangabekti kita menika dados purnaning penggalihipun Gusti Allah. Kanthi kebaing manah kula ugi ngaturaken sugeng panghargya apolokrami lan ambal warsa kangge warganing pasamuan inggih antawisipun tanggal 13 September ngantos 12 September 2022. Mugi pengetan menika dados pratandha kasihipun Gusti Allah wonten ing pagesangan panjenengan sedaya. Pasamuan ingkang kinasih, sumangga kita wiwiti pangibadah sakmangke. Pasamuan sami katuran jumeneng. Lan sumangga sesarengan kita ngluhuraken asmanipun Gusti kanthi suraosipun kidung pasamuan Jawi 28 pada setunggal lan kalih. Suci, suci, suci. Pasamuan kasihipun Gusti, swawi sarengan kita ngeneraken manah lumebet wonten ing pangabekti enjang menika kanthi sidhem sawetawis. Lan sumangga ing manah kita piyambak-piyambak mungel ingkang mekaten. Atu ing pitulungan kita menika pinangkanipun saking Gusti Allah Sang Rama ingkang nitahaken langit lan bumi. Lan ingkang boten nate nilar pakaryani astani, so ingkang langgeng kastianipun. Siramat lan tentrem rahayu ing dalem Gusti Yesus Sang Kristus tumrah mring pasamuan sedaya. Amin. Pasamuan katuran lenggah. Pasamuan kasihipun Gusti ing pangabekti enjang menika sarengan kita manunggil, kita katunggilaken kalian Gusti, lan wonten ing pangabekti menika kita kasambetan dawuh pangandikanipun Gusti ingkang dados bebukaning sabda mulya kapendhet saking kitab Efesus bab sekawan
Efesus bab sekawan sumangga kita waos ayat 3 doso kalih. Efesus bab sekawan ayat 3 doso kalih ingkang mekaten dawuh pangandikanipun Gusti. Nanging kowe padha sumanak mungguh kula wangsuli malih. Nanging kowe dipadha sumanak mungguh ing siji lan sijine, kebak ing sih katresnan lan apura ing ngapura kaya dene Gusti Allah ana ing Sang Kristus iya wis ngapura marang kowe kabeh. Amin. Ibu bapak tuwin para sedherek kasihipun Gusti, pepaken menika ngemotaken kula lan panjenengan kados pundi kita minangka pandherikipun Gusti, minangka umat kagunganipun Gusti kedah nglampahi gesang. Mliginipun kados pundi kita saged nindakaken pepaken menika wonten ing pigesangan kita saben dinten, inggih menika gesang ingkang sumanak, gesang ingkang dumulur, ramah, lan wonten ing mriku kaserat ugi kados pundi kita saged nglampahi gesang ingkang kebak katresnan lan apura ing ngapura. Apura ing ngapura niku tegese nggih hidup yang mau saling memaafkan. Bilih kita wigatosaken gesang kita ibu bapak, asring gesang kita sejatosipun badhe nindakaken perkawis-perkawis menika estu sanes perkawis ingkang gampil. Ewet, angel nindakaken karsanipun Gusti gesang ingkang sumanak dumulur katresnan punapa malih gesang ingkang kebak pangapunten. Pramila ing wekdal ingkang adi menika anggen kita sesarengan manunggil kalian sederek kita, kalian brayat kita wonten ing tetunggilan menika. Kita kaparingan wekdal ugi nelangsani sedaya dosa tuwin kalepatan kita, bilih kita nyumerepi gesang kita tasik dereng saged nindakaken sedaya karsanipun Gusti wonten ing pigesangan kita. Monggo Bapak Ibu tuwin para sederek ingkang dipun tresnani dening Gusti, kita tumungkul wonten ing pandonga, kita nyuwun pangapunten ing dosa wonten ing ngarsanipun Gusti. Monggo kita ndedonga. Kanthi kepaing raos syukur kawula sowan marang wonten ing ngarsa paduka ing enjang menika Duh Gusti. Ngaturaken agenging panuwun bilih paduka paring berkah kegiatan kangge kawula sami mliginipun ing enjang menika. Paduka paring wekdal kawula sami sesarengan manunggil ngluhuraken asma paduka wonten ing pigesangan kawula mliginipun wonten ing pangabekti minggu menika. Kalau ngaturaken panuwun awit paduka paring wekdal dumateng kawula ugi sesarengan brayat kawula ngluhuraken asma paduka. Kawula ngengeti berkah paduka ingkang adi wonten ing pigesangan kawula Duh Gusti sampun paduka luberaken wonten ing pigesangan kawula. Nanging kawula asring dereng saged nuwuhaken gesang ingkang nuwuhaken raos syukur, gesang ingkang kebak raos syukur bilih kawula ngenget-enget sekataing kalepatan kawula wonten ing pigesangan kawula. Duh Gusti kepareng ing wekdal enjang menika kawula nelangsani sedaya dosa tuwin kalepatan ingkang sampun kawula tindakaken wonten ing gesang kawula, sae wonten ing pikiran batos kawula, semanten ugi wonten ing tindak tanduk kawula. Kepareng lumantar rah paduka ingkang suci, paduka mbirat sekataing dosa tuwin kalepatan kawula, satemah gesang kawula kasuksèkaken. Wah malih kawula pantes, kawula layak sesarengan manunggil kalian paduka wonten ing pangabekti menika. Matur nuwun Duh Gusti, kawula pitados bilih paduka kersa birat sekataing dosa tuwin kalepatan kawula, temah paduka nujakaken gesang kawula wonten ing pigesangan kawula. Kalau pasrahaken gesang kawula, kawula pasrahaken
dosa tuwin kalepatan kawula wonten ing ngarsa paduka lan kawula ngorong berkah pambirating dosa saking paduka. Ing dalem Gusti Yesus Sang Kristus minangka juru wilujeng kawula ingkang sejatos, kawula pasrahaken pandonga kawula menika. Haleluya. Amin. Pasamuan kasihipun Gusti kula aturi panjenengan sami jumeneng. Monggo kanthi suka bingah kita tampi pawartosih rahmat ingkang kaserat wonten ing serat Rom bab 7 kula waos ayat serat Rom bab sekawan kula waos ayat 7 lan 8. Serat Rom bab sekawan ayat 7 lan 8 ingkang mekaten suraosipun. Rahayu wong kang padha kaapura panerake lan kang kaaling-alingan dosa-dosane. Rahayu wong kang kaluputane ora kaetang dening Gusti Allah. Amin. Mekaten pawartosih rahmat kangge kita ingkang estu-estu sampun nelangsani dosa tuwin kalepatan wonten ing ngarsanipun Gusti. Amin. Pasamuan katuran pinarak. Pasamuan kagunganipun Gusti, sumangga kita sami maos lan mirengaken pangandikanipun Gusti. Ananging saderengipun kita sami maos lan mirengaken sarta gegilut, sumangga kita ndedonga. Sumangga kita ndedonga. Allah kasuwargan ing enjang punika kawula ngaturaken sedaya berkah ingkang paduka paringi dumateng kawula sami. Duh Gusti, saestu kawula ngaturaken panuwun awit paduka sampun mimpin lampah kawula dhateng panggenan mriki. Sakmenika titi wancinipun kawula badhe maos lan mirengaken sabda paduka. Ananging saderengipun kawula maos lan mirengaken, mugi paduka kersa nyucikaken manah kawula supados kawula saged mangertos bikajeng saha karsa paduka saklebeting gesang kawula. Duh Gusti, dene Bapa Pandhita Stevi Christian Rumire ingkang badhe nglambaraken pangandikanipun Gusti piyambak, paduka piyambak ingkang kersa supados menapa kemawon ingkang dipun aturaken cunduk kalian kersa paduka. Mekaten Duh Gusti pandonga kawula, mugi paduka kersa paring sabda amargi kawula sampun siyaga mirengaken. Ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula ngaturaken gunging panuwun. Amin. Pasamuan kinasih, ing wedal minggu enjang punika sumangga kita sami maos lang mirengaken pangandikanipun Gusti saking Injil Matius bab 18 ayat 21 dumugi 30 gangsal. Kula bali malih Injil Matius pasal bab 18 ayat 21 dumugi 30 gangsal. Makaten suraosipun. Pasemon bab ngapura kaluputan. Sawise iku Petrus nuli ngadhep ing ngarsane Gusti Yesus lan munjuk. Gusti, menawi saderek kawula gadah kalepatan dhateng kawula, ngantos kaping pinten anggen kawula kedah ngapunten. Punapa kaping 7? Paring wangsulane Gusti Yesus, pituturku marang kowe, aja mung ping 7, malah ngantiya ping 70 ping 7. Sebab kratoning swarga iku upamane kaya sawijining ratu kang kersa etang-etangan
karo abdine. Bareng wiwit etang-etangan ana siji kasebabake kang duwe utang saleksa talenta. Sarene wong iku ora bisa ngesahi utangi, sang nata banjur dawuh supaya wong iku dalah anak bojone lan sakabehe barang darbae padha didol kanggo nglunasi utange. Abdi mau tumuli sumungkem sujud ana ing ngarsa Sang Prabu lan munjuk. Duh Gusti, mugi wonten kasabaran dalem dhateng kawula. Sedaya sambutan kawula badhe kawula lunasi. Sang nata trenyuh enggalih marga saka welase marang abdi iku. Mulane abdi banjur diluari utange dililakake. Nanging undure abdi mau banjur kapethuk karo abdi liyane kang utang marang dheweke 100 dinar. Tumuli dicekel lan ditekak golene, celatune sauren utangmu. Kula bali malih, sauren utangmu. Kancane abdine mau banjur sumungkem kanthi ngucap, kula aturi sabar rumiyin. Sambutan kula badhe kula lunasi. Nanging kang mutangake rengkeng malah kancane mau banjur kapasrahake marang pakunjaran nganti salunase utangi. Deleng kang mangkono iku kanca-kanca liyane padha sedih banget. Bab iku kabeh banjur kalapurake marang Gustine. Sang Prabu nuli dawuh nimbali wong mau sarta banjur dipangandikani. Hei abdi kang ala, utangmu kang semono kuwi akeh wis sun lilakake kabeh marga sira matur melas marang ingsun. Apa kowe ora wajib melasi marang mitramu kaya dene aku iya wis melasi kowe? Gustine duka banget. Abdi mau banjur kapasrahake marang algojo nganti pundhate utange kabeh. Semono uga ramaku kang ana ing swarga iya bakal tumindak mangkono tumrap ing kowe menawa kowe dhewe-dhewe ora gelem ngapura marang kaluputane sadulurmu kanthi trusing ati. Amin. Mekaten dawuh pangandikanipun Gusti ingkang rahayu, kita ingkang kersa nindakaken dawuh pangandikanipun Gusti wonten ing pigesangan kita sadintenan. Amin. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, sawi kita sambeti dawuh pangandikanipun Gusti menika kanthi ngrepekaken pamuji kidung pasamuan Jawi angka 190 kita pujiaken padha setunggal.
Ibu bapak tuwin para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, kula badhe ngambali malih pamaos ing kitab suci kala wau mliginipun ayat ingkang 3:3 ingkang mekaten. Apa kowe ora wajib melasi marang mitramu kaya dene aku ya wis melasi kowe. Pasamuan kasihipun Gusti, kula dinten menika mbeta gelas. Gelas menika wonten isine neker. Sumerep nggih neker niki, kelereng. Neker. Iki wonten kalih neker, setunggal teng mriki, setunggal wonten ing sisih kiwa kula. Neker menika ibu bapak bilih kula cepeng. Setunggal menika teng tangan tengen, setunggal teng tangan kiwa. Nggih. Neker niki namung teng mriki. Nggih namung kula unyer-unyer ning mawon. Nanging bilih neker menika setunggal kula lebetaken. Setunggal malih ugi kula lebetaken teng gelas menika. Napa ingkang dadosan Bapak Ibu? Neker menika boten namung dados tunggal wonten ing gelas menika nanging ugi nyatunggil kalian neker-neker lintunipun. Punapa malih bilih gelas menika kula goyang-goyang. Napa ingkang dados kedadosan? Teng lebet neker kala wau ingkang teng sisih tengen lan wonten ing sisih kiwa kula menika wonten ing lebet menika dadose nggih niku wau saged bentikan. Neker menika saged nggih benturan satu dengan yang lain. Menika nanging bilih kula pendet malih setunggal, neker menika mboten badhe bentikan kalian neker lintu-lintunipun. Ibu bapak tuwin para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, neker wonten ing wadah menika sejatosipun dados gambaranipun hubungan relasi kula lan panjenengan kalian sesami kita. Mliginipun ing samangke gambaran relasi atau hubungan dalam sebuah persekutuan. Sae menika wonten ing keluarga kita piyambak-piyambak, sae menika wonten ing persekutuan wonten ing gereja, sae menika persekutuan wonten ing masyarakat kita. Bilih gesang kita menika dipun gambaraken kalian neker menika. Kita mboten mlebet wonten ing patunggilan menika, sejatosipun kula lan panjenengan tiyang menika neker menika mboten badhe bentikan. Nanging bilih kita pun mlebet teng mriki, kemungkinan untuk bentikan, kemungkinan untuk bersentuhan, kemungkinan untuk bertatap muka, kemungkinan untuk sikut-sikutan menika wonten. Nah menika sejatosipun Bapak Ibu kawontenanipun gesang, kawontenanipun patunggilan kita. Bilih tiyang menika lumebet wonten ing patunggilan, sejatosipun mokal wonten ing patunggilan menika wonten ingkang nggih bentik-bentikan, wonten ingkang napa nggih mesti tukar padu pasti ada. Ada yang beda pendapat, ada yang mungkin merasa tersakiti oleh yang lainnya, mesti wonten kresnya. Menika satunggal kasunyatan sebuah kenyataan bilih kita menika gesang wonten ing patunggilan. Nah, ingkang dados masalah ibu bapak dan para sederek, manungsa menika mboten saged gesang menika piyambakan. Nggih kan? Manusia itu tidak bisa hidup sendirian keluar dari persekutuan menika. Nawak pengen dados Tarsan yang hidup sendiri di hutan. Tidak bisa. Manusia itu dalam kehidupannya selalu berinteraksi. Karena itu manusia juga disebut sebagai makhluk sosial. Mboten saged manungsa menika piyambakan. Wong lagi jomblo rong dina mawon pun bingung golek ganti. Nggih, Mas.
Nggih, Bapak Ibu tuwin para sederek menika sebuah kenyataan. Satu kenyataan bahwa kehidupan dalam persekutuan wonten ing patunggilan menika mesti wonten mawon bendikan. Nanging kula lan panjenengan menika mboten saged uwal tidak bisa menghindar dari kenyataan bahwa kehidupan kita harus bersekutu. Nah nanging pitakenanipun kangge kula lan panjenengan Ibu Bapak kados pundi kita menika saged hadir, kita itu bisa hadir bersama-sama di dalam persekutuan itu di tengah-tengah realita yang seperti itu. Kados pundi gesang kita saged gesang sesarengan sederek-sederek kawula wonten ing realita bilih gesang sarang-sarang niku mesti rawan bendikan ingkang kados mekaten. Nah dawuh pangandikanipun Gusti ingkang kita waos ing enjang menika paring pitutur dumateng kula lan panjenengan pasemon bab ngapura kaluputan. Ngapura. Apura ing ngapura, pangapunten atau dalam bahasa Indonesia itu disebut pengampunan. Pengampunan niku lek diterjemahkan langsung dalam bahasa Jawa niku ingkang pas niku napa Pak Edi? Pengampunan. Napa pangapunten? Pangapunten nggih. Jadi pengampunan mungkin pangapunten, ya pangapunten. Jadi wonten ing pegesan kita mliginipun wawasan kita menika kaserat pasemon bab pangapunten. Nah sejatosipun wijanten membahas berbicara tentang pengampunan bab ngapura ngapura kaluputan sejatosipun menika sanes ciri khas sanes namung ciri khas tiyang Kristen. Karena menapa Bapak Ibu sejatosipun bab ngapura ing ngapura, bab pangapunten ngapura kaluputan, bab maaf memaafkan itu sejatosipun semua agama, semua keyakinan itu mengajarkan bab ingkang kados mekaten. Nah nanging ingkang menarik sejatosipun bab ngapura ing ngapura, bab maaf memaafkan menika boten tidak semua agama dan kepercayaan memberi satu pemahaman yang pas terkait dengan bagaimana kados pundi bilih tiyang menika nggadahi kalepatan ingkang terus-menerus. Kados dene waosan waosan kita menika. Kaping pinten bilih wonten sederek-sederek kita ingkang nggadahi nglampahi kaluputan anggen kita badhe ngapunten. Napa wonten batesane napa mboten? Nah, bagaimana kehidupan kita kalau kita mau menyimak sampai seberapa batasan orang itu mengampuni? Nah, menika senaosa pengampunan, senaosa ngapura kaluputan menika sejatosipun pengajaran hampir di seluruh keyakinan nanging punapa ingkang dipun ajaraken, punapa ingkang dipun wucal Gusti Yesus kangge umat pandheripun menika benten. Wonten Bapak Ibu ingkang maringi batasan. Orang itu mengampuni tiyang niku kedah ngapura kaluputan sederek-sederekipun niku lek wis ping 3. Pisan diampuni. Ping pindho ya wis sik tak apura. Ping 3 niku iki batas terakhir. Ping 4 wis gak ana pangapura. Nah menika ugi wonten ing tradisi perjanjian lama, wonten ing tradisi umat Yahudi kuno, pengampunan menika namung ping 3. Niku pun diajaraken dalam keyakinannya. Kalau sudah yang ketiga ini mendapat pengampunan, yang keempat ingkang kaping sekawan menika sanes pengampunan nanging hukuman. Wonten malih Rasul Petrus wonten ing waosan kita menika nggadahi pamanggih bilih tiyang ngapura kaluputan rencangipun sederekipun menika namung ping 7. Ping 7 niki sejatosipun simbol nggih. Wonten ing pamanggihipun tiyang Yahudi kala semanten angka 7 menika sejatosipun angka ingkang sampurna. Angka yang sempurna. Jadi orang yang
sudah mengampuni sampai 7 kali, sejatosipun itu sudah batas yang sudah paling maksimal. Nah, Rasul Petrus menika ngendika tangglet dumateng Gusti nopo ngantos kaping 7. Menika pamanggihipun itu adalah angka yang spesial, angka yang sudah sangat-sangat sempurna. Nanging Gusti Yesus paring wangsulan bilih tiyang Kristen menika pandheripun Gusti menika boten namung kaping 7, nanging ping 70 ping 7. Ping 70 ping 7 niku tegesipun 70 ping 7 napa 70 pangkat 7 niku lek diitung pinten nggih? Pun kula kinten Gusti Yesus wekdal semanten menika jagongan kalih Petrus menika mboten bahas soal matematika, mboten soal ping-pingan. Nanging setunggal pamanggih bilih kita wigatosaken wawasan kita ing menika kalajengaken Gusti Yesus paring pasemon bab kratoning swarga. Menika wonten tiyang nggih kacariosaken teng mriku wonten tiyang ingkang nggadahi utang piutang. Ingkang sepindah nggadahi utang sakleksa talenta. Mbok bilih panjenengan saged mirsani wonten ing terjemahan bahasa Indonesia. Wonten ing kamus 1 talenta niku kirang langkung 60 nopo 6 dinar. 1 dinar itu kalau dihitung niku sami kalian upah pegawai dalam 1 hari, wekdal semanten. Bilih sak mangke buruh niku bayarane pinten nggih sedinten? 100.000? 150.000. Itu 1 dinar. Nah, kamangka 1 talenta niku saged. Nah, kula supir niku mboten kula catet. 1 talenta itu lek mboten kalian itu antara 6 sampai atau 60 dinar. Nggih kantun ngeping nih. Menika sakleksa talenta sejatosipun menika kathah sanget. Nanging Gusti Raja ingkang dipun utangi menika paring pangapunten, wis lah utangmu gak usah mbok bayar. Ono mulya. Tiyang menika dipun tresnani, tiyang menika diparingi napa nggih istilahe diparingi pemutihan untuk hutang piutangnya. Kula kinten bilih kita nggak ada hutang ingkang kados mengkaten nggih seneng. Napa malih angsal pemutihan. Nah, Ibu Bapak, tiyang ingkang nggadahi pemutihan ingkang kaparingan pengampunan kala wau ingkang sampun dipun apunten, ingkang sampun dipun paringi kebebasan dari hutang-hutangnya menika nggih kepanggih dengan saudaranya. Kacariosaken mriku sedereke menika nggadahi utang 100 dinar. 100 dinar ping 150.000. Sejatosipun cacahipun jumlahnya itu tidak sebanding dengan hutangnya yang pertama. Nanging punapa ingkang dipun tindakaken tiyang menika malah tiyang ingkang nggadahi utang ingkang sekedhik kala wau malah disiksa. Bapak Ibu cariyos menika sejatosipun Gusti Yesus badhe paring dawuh, paring nasihat, paring piwucal dumateng Rasul Petrus bilih tiyang ngapunten. Orang memaafkan itu bukan lagi dihitung dari seberapa jumlahnya. Ping piro kudu memaafkan atau mengampuni. Nanging sejatosipun sami kalian ingkang dipun dawuhaken Gusti Yesus, apa kowe ora wajib melasi marang mitramu kaya dene aku ya wis melasi kowe. Orang Kristen, Tuhan Yesus mengajarkan mengampuni bukan karena atau bukan sebanyak berapa kali, nanging tiyang Kristen pandheripun Gusti menika ngapura kaluputan karana kita sampun nampi kaluputan, nampi pangapunten pambirating dosa saking Gusti. Kita mengampuni karena kita sudah diampuni. Gusti Yesus paring pitutur dumateng Rasul Petrus boten cacahe, tidak seberapa banyaknya, tetapi karena kita sudah diampuni, maka sudah selayaknya kita mengampuni. Bapak Ibu dan para sedherek sejatosipun menika relasi hubungan ingkang sejati kita betahaken wonten ing patunggilan kita.
wonten ing persekutuan kita sae, wonten ing keluarga, sae wonten ing gereja, wonten ing masyarakat. Pengampunan itu menjadi penting. Karena napa? Wonten ing pigesangan kita mboten nate uwal saking bentikan kala. Lek wis bentikan ora gelem ngapura, tidak mau memaafkan, wis aku ora ning gereja ya ora apa-apa, lek ketemu kae. Tidak mau memaafkan. Di rumah dengan pasangan, dengan anak, dengan orang tua, kalau tidak ada pengampunan, punapa ingkang kedadosan Bapak Ibu mangan pun mboten enak. Badhe tilem alah wis ora kerasan ning omah. Sejatosipun pengampunan pangapura menika ingkang estu-estu adi wonten ing pigesangan kita. Relasi sejati, hubungan ingkang sejatos manungsa kalian Gusti Allah menika sejatosipun nggih saged katingal, saged tercermin wonten ing hubungan antar manusia dengan sesama. Mboten saged tiyang menika ngendika bilih kula niku pandherekipun Gusti, kula niku tresna dumateng Gusti, kula menika tiyang ingkang estu-estu nderek Gusti, nanging pigesangan kita sejatosipun mboten gadah hubungan ingkang sae. Kita mboten purun, mboten kersa ngapunten sederek kita ingkang kalepatan dumateng kita. Pramila Bapak Ibu, monggo wonten ing wekdal menika kita sesarengan ngupadi gesang, mliginipun ngupadi gesang ingkang kersa ngapunten kaluputan, ngapura kaluputan, memberi pengampunan kepada saudara-saudara kita yang melakukan kesalahan, mungkin menyakiti hati kita. Karena mawi pengampunan, dengan pengampunan itulah kita menyadari bilih kita menika sampun dipun apunten, sudah diampuni oleh Tuhan, maka sudah selayaknya kita juga mengampuni. Gusti berkahi kita sedaya. Amin. Sarengan sumangga kita sambeti dawuh pangandikanipun Gusti ing enjang menika kanthi ngerpekaken kidung pamuji, kidung pasamuan Jawi angka 351, kita pujaaken padha setunggal lan 3. Kidung pasamuan Jawi 351, monggo Bapak Ibu kita pujaaken padha setunggal lan 3, samangkya kita mardika. Padha 3, mangkya kita putreng Allah tansah lantarken berkah. Mangkya kita putreng Allah tansah lantarken berkah. Melani jangkang samsara, rimas jangkang cilaka. Karahajan lan kabeh kang tansah giring gesang karono Sang Kristus Gusti kula sinung pasuki. Pasamuan kagunganipun Gusti sesarengan kalian para kadang patunggilan ingkang enjang punika ugi ngabekti dumateng Gusti wonten ing pangibadah. Sumangga kita ngliraken sahadat 12.
pasamuan katuran jumeneng. Sahadat kaliwelas inggih punika pengaken iman rasuli. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa, ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula. Ingkang kabebotaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus, kasalib nglampahi seda, lajeng kasarekaken tumedhak dhateng teleng Palimengan. Ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiang pejah. Lajeng sumengko dhateng swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking ngriku inggih badhe rawuhipun ngadili tiang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen satunggal ingkang suci sarta radin, inggih patunggalanipun para suci. Punapa dene pangapuntening dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Amin. Pasamuan katuran lenggah. Pasamuan kagunganipun Gusti, sumangga kita ngaturaken panuwun syukur konjuk Gusti lumantar pisungsung ingkang badhe kita kempalaken sesaring ing wekdal punika. Pangandikanipun Gusti ingkang ndasari anggen kita nyaosaken pisungsung kapetik saking 3 Kolose ayat 23 ingkang mekaten. Lan sadengah apa kang kok tindakake iku tindakno kalawan terus ing batin kaya dene kagem Gusti, ora kanggo manungsa. Sumangga kita nyaosaken pisungsung kanthi iringan pangrepeking KPJ 359 padha setunggal lan 3. Bapak Ibu tuwin para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, suawis sarengan kita tumungkul wonten ing pandonga. Monggo kita ndedonga. Kawula sowan malih wonten ing ngarsa paduka Duh Gusti, ngaturaken agenging panuwun awit panganti paduka sadangunipun kawula mangun pangabekti ing wekdal enjang menika. Ngaturaken agenging panuwun awit paduka sampun medhar sabda dumateng kawula sami. Mugi paduka karsa nyampurnaken sabda pangandika paduka wonten ing gesang kawula satemah sabda pangandika paduka estu-estu
dados pepadang anggen kawula nindakaken gesang conduk kalian karso paduka. Ing enjang ingkang adi menika kepareng kawula ngaturaken raos syukur kawula awit berkah paduka ingkang sampun paduka luberaken wonten ing gesang kawula. Berkah ingkang awujud kesuksesan, berkat ingkang awujud bagas kesarasan, semanten ugi berkat ingkang awujud karahayon ingkang sampun kawula tampi wonten ing pigesangan kawula. Kepareng ing wekdal enjang menika wonten ing pangabekti menika kawula ugi ngaturaken saperangan alit berkat ingkang sampun kawula pendet saking saperangan alit berkah paduka Duh Gusti. Mugi paduka karso nampi pisungsung kawula menika. Satemah pisungsung ingkang sampun kawula kempalaken sarengan estu-estu saged dados sarananing peladosan. Mliginipun wonten ing Gereja Kristen Jawi Wetan Pasamuan Tanjung Perak. Kalau pitados bilih paduka kitansah berkahi wonten ing pigesangan kawula sami, anggen kawula ugi ngupati berkah paduka lumantar pendamelan kawula piyambak-piyambak. Kalau ginyuwun Gusti mugi paduka paring kekiyatan dumateng kawula sami, semanten ugi paduka paring roh tanggung jawab satemah kawula saged nindakaken sedaya usaha lan pekerjaan kawula kanthi estu lan temen. Ing samangke kawula ugi masrahaken sederek-sederek kawula ingkang sampun paduka piji mengelola pisungsung menika, mugi Gusti paring roh kawicaksanan wonten ing piksanganipun. Ing samangke Duh Gusti kepareng kawula ugi ngengeti kawontenanipun sederek-sederek warganing pasamuan ingkang samangke boten saged tetunggilan mangun pangabekti sarengan. Kalau masrahaken sederek-sederek kawula ingkang samangke gerah, ingkang samangke nandang sakit, mugi paduka paring bagas kesarasan lumantar sedaya pambudidayapun. Sae menika lumantar obat-obatan ingkang dipun konsumsi, tetedan omben semanten ugi katresnan ingkang dipun tuahaken brayat, sedaya menika mugi dados sarananing berkah kesehatan kangge sederek-sederek kawula menika. Kawula masrahaken tiyang sepuh kawula ingkang sampun adiuswa, mugi Gusti ugi tansah berkahi paring kegiatan lan panglipur wonten ing pigesanganipun. Pareng Duh Gusti kawula masrahaken anak-anak ing pasamuan ingkang samangke ugi tasih ngupadi kapinteran wonten ing papan pasinaon, wonten ing sistem pendidikan ingkang samangke menjalani sistem pendidikan online. Mugi Gusti ugi paring kemudahan, Gusti paring ketekunan kangge anak-anak ing pasamuan satemah punapa ingkang dipun upadi menika estu-estu migunani tumrap gesangipun anak-anak kawula. Warganing pasamuan mliginipun para nem-nemani pasamuan Duh Gusti ugi berpaduka berkahi teng pundi lan punapa kemawon ingkang dados pambengan lan kamomotaning gesang wonten ing pigesanganipun. Matur nuwun Duh Rama kepareng kawula ugi ngengeti kawontenanipun bangsa negari kawula ingkang samangke berjuang melawan pandemi COVID-19. Mugi-ugi Gusti tansah paringi roh kesatuan hati kangge pemerintah bangsa lan negari kawula anggenipun memerangi pandemi COVID-19 menika. Kalau pasrahaken sederek-sederek kawula para medis ingkang ugi nderek biyantu tanggung jawab menangkal penyebaran COVID-19 menika. Mugi Gusti paring semangat, mugi Gusti ugi paring kegiatan lan Gusti paring panglipur wonten ing pigesanganipun. Matur nuwun Duh Rama kalau masrahaken Gereja Paduka mliginipun wonten ing lingkup pelayanan Majelis Daerah Surabaya Timur II ing samangke nyawisaken persidangan ke-39. Mugi Gusti ugi paring berkah, Gusti mugi nuntun punapa ingkang dipun cawisaken, mugi sedaya menika migunani kangge peladosaning pasamuan.
Matur nuwun Duh Rama kalau pasrahaken sedaya peladosing pasamuan Tanjung Perak, mugi Gusti ugi berkahi wonten ing sedaya pigesanganipun, sae wonten ing peladosanipun, semanten ugi wonten ing pigesanganipun saben dinten sarengan kalian brayatipun piyambak-piyambak. Matur nuwun Duh Gusti, ing samangke kalau badhe mungkasi pangabekti menika kepareng Duh Gusti kawula mungkasi pandonga lan syafaat kawula menika kalian pandonga ingkang sampun paduka ucalaken dumateng kawula sami inggih menika pandonga Rama kawula ingkang badhe kawula pujikaken sesarengan. Rama kawula ing swarga, asma Tuhan kasucena, kraton Tuhan mugi rawuh, karsa Tuhan klampahan ing bumi kados wonten ing swarga. Mugi maringi rejeki kangge ing dinten menika, mugi ngapunten kawula kados kula ngapunten ing tiyang kang lepet dhateng kula. Sampun negakaken kawula ing panggoda, nanging Tuhan luwaken saking piyawon. Tuhan kagungan kraton swarga lan wisesa pakamulyan slaminya. Amin, amin, Pasamuan kasihipun Gusti kita badhe mungkasi pangabekti ing enjang menika, kula aturi pasamuan sami jumeneng. Sumangga pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti kita wangsul, kita nindakaken pangabekti kita wonten ing pigesangan kita piyambak-piyambak. Kita pitados bilih Gusti tansah nganti lan Gusti tansah berkahi wonten ing pigesangan kita. Sarengan kita repekaken kidung pamuji, kidung pasamuan Jawi angka 927, kita pujiaken padha tunggal pro abdining Gusti. Suawi kita ngeneraken manah wonten ing ngarsanipun Gusti nampi berkahipun Gusti. Siramat lan tentrem rahayu ingkang pinangkanipun saking Gusti Allah Sang Rama,
ing dalem Gusti Yesus Sang Putra miwah patunggilanipun Sang Roh Suci lulus mring pasamuan sedaya wiwit ing dinten menika langgeng ing selami-laminipun. Amin. Kita kerepekaken pamuji kidung pasamuan Jawi sekawan atus 50 gangsal. Kita pujiaken padha setunggal. Pasamuan katuran sami pinara. Pasamuan kekasihipun Gusti menika lampahipun pangibadah sampun kalampahan kanthi berkahipun Gusti. Sumangga sabda ingkang sampun kita tampi saweg kita lampahi wonten ing pagesangan kita piyambak-piyambak. Kula pradataning pasamuan ngaturaken sugeng dinten Minggu, sugeng nglampahi jejibahan kita minangka kebak wonten ing tanggel jawab. Gusti Yesus tansah berkahi. Amin. Sebab aku hidup untuk Tuhan. Jika aku mati untuk Tuhan. Padamu ku percayakan hidupku, oh Tuhan. Pakailah aku sesuai rencanamu, Tuhan. Bagikan kasih-Mu kepada dunia, Tuhan. Aku siap, sebab aku hidup untuk Tuhan. Jika aku mati untuk Tuhan. Padamu ku percayakan hidupku, oh Tuhan. Pakailah aku sesuai rencana